Tantowi lost penemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Mama Sena pemirsa. Mama Sena sing gaweane momong dalan jajan dan mencintaimu para pemirsaku dimanapun Anda berada. Ayo pemirsa, wis mbontot iki lho. Arep dolan-dolan piknik-piknik. Bu, ayo Bu, cepet Bu, sinten nih? Ayo meluncur. Arep tilik dayi nang Jeporo pemirsa engko sekalian nang pantai. Lah ya tekan nganu, tekan nang pundi to? Ana lawan. Ayo. Oga kasih tahu nek ana wong iki lho. Ayo, dakon ngadi. Pak War ditinggal piknik Pak War. Wah, pemain total pemirsa. Mbah kok teng pundi? Wong golek paku. Aduh, hotel main. Saya sedih. Hungarian ya? Kenton mungkin jenengan? Ayo. Bakong lagi no material beli paku. Ini. Di setekom ya kok? Oh iya, bakong kues. Budal ya? Aman-aman, berangkat, berangkat. Iya, lah, Del. Amin. Yuk. Kali bilas. Mak, apa, Dek? Pizza, Dek. Pizza. Mak, kemana? Yaudah. Bismillahirrahmanirrahim. Pemirsa. Mak, kalau lagi di set. Ambil sawah-sawah ini. Antri-antri mudunya. Antri wong cilik kabeh. Ki sing antri, heeh, wong cilik-cilik langsing-langsing kabeh. Ora kamu. Dale, Ba, iki lho, Ba. Kepete. Alan-alan yo. Dale. Wah, biasa kok ora tekan kiri. Iya, alan-alan yo. Ya kok kok ambok. Lah kakang dek lindih. Lah yo ta iki kena hubu. Ram. Ram. Ya, balunge. Krokok. Tangane ditolong, Bu. Ana lawan. Ora ditinggal. Mas. Tenan. Duwane kok sekolah iki. Duwane wong. Ya, ya. Ora-ora mama alon-alon gitu mama. Ambi papa. Wis lah tuntuk angin ademe. Wis api-api yo. Nek lomboke subure ta. Ya. Bon. Yo. Masuk isu. Dasar gue teremos barang. Lah ngene tenggo ketremos bodi. Ya sing cilik lost. Iki apa kabeh ditokne iki kok. Wis. Iku jajan kok pondok. Ana iki. Nggih, sembarang ditokno iki lho. Senengan tantu kuwi kula. Lahiran. Sing lahiran les, petes, petes iki. Sajane kok. Kok cantik. Malika. Gede
Kedelitan. Ini gaji gede ini. Kedelitan. Wah. Wah. Sajen kepala. Ya Allah, sajen kepala. Piyot, aja piyot. Kacang lo. Bayi tiba-tiba sih ngatas atau santap das. Iya, tiba-tiba tikus. Kamu om ayah biaya tuh mau ngomong aja. Kok? Apa nih? Kilo tan? Rokok itu tan? Ki non freezer atas. Gak iso ndak wi atas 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 gak iso. Kene lek ndang. Ya badane Bu Tata tak kon lek ndang. Kendi adik bayi ngono kene ya ora. Kok nak badane wae yo. Lo genteyang-genteyang ngopen ndang ya. Mbak Mar kamu wis ngomong nak sok mangkat sore wae kan wong apa nek besok nang ndi meneh. Ya mangkat sore. Wani tepi unine. Ora ngene. Ora tepi uniku. Pakde. Ya do. Pakde ra ana ta. Sok mbak-mbak ngene mari Pakde wae. Kon nak balik sampean Pakde. Kakung kan balik ke balese nak omah sapa? Lah terus sing nggowo mobil kan apa? Gampang kok, tak omah kan mangkat. Untuk ke mobil gampang. Kok nggo loro. Aku nek pas penjumbang nganggurku, sok dino gak dibayar tak turun bareng. Tenan to, Mbak. Iya. Iya, akeh sedo muni. Aku medhu tak layani arit yo nyepe areng di bawah kacang. Berarti pinten mbak niku? Niku 3,5. Ketok gedhe. Pas menek USG terakhir niku. Sami USG. Aja babu. Mbah Mar nek masak kilat men ya. Teka-teka langsung mateng. Teka-teka langsung mateng. Mas, kene Mas, nek dhepo Mas. Kok kesenang kok ngaran kok. Sepe kesenang. Ya, makan riyen ya. Mas Ali, dhepo Mas kene. Omaya wong ngendi? Omah ka omah. Sudah selesai pemirsa, pulang dulu. Wis pamitan mo. Eh bayi begini sing jajuk kuning. Iya, siap pulang, siap. Terima kasih sudah mengikuti channel ku terus dari awal sampai sekarang. Terima kasih dukungannya yo. Yang baru menemukan jangan lupa di like, comment, dan subscribe.
kasih untuk semuanya, Mbak.